Manuhara akedah gedek kumelekan klopo soto lepto olah aman toko Hei, mundur. pati kengira rekalanira ngune naga makikian katon kalakku mawang wisanya manampek gisik manaut sikro marang risang bayu siwi arep ana barisan ngancik tapel wates praja Ngastina nggawa senjata gawe geger tanpa ngguang layang penantang aku kowe barisan saka ya pancen tak jarak mergo yen ngguang layang sadurunge ora wurung kowe to nek yen tekaku dadak ngene iki ya iso ngukur sepira kekuatane wong Ngastina
sing jare dugdeng muri saking praja Sura Teleng kegesete Gustiku Prabu Sawarka tumenggung Tega Pati tumenggung Tega Pati yo kowe sapa Sentana Ngastina Sanga ya Sang Asanga wah edian durung apa wis disiang karo Sanga Bali aku gelem balian wis nyangking ndase Pandhawa tinemune kowe mung arep gawe perkara ana kene Sanga kang bakal ngladeni apa sing dadi kekarepanmu piye maju kene maju kene balik kowe omong apa wani ngrasani Pandhawa Sanga musuh wedyan kaya mentas meguru anyar kaya mentas meguru anyar tok anggap aku iki prajurit remeh lho ya rumah sakit kuburan sing iki kowe pilih ndi kowe pilih ngagak-agak sik apa langsung mudar yen kena tak iman baliyo aja kowe nantang perkara karo aku ayo aja to manungsa dewa wae miris mungsuh karo aku prajurit semono akeh kae ora bakal ana sing sekti mandraguna kejaba aku cangkem
iki? Danurwindo. Bali takon Kumandang Garba. Di Pandhawa ora sah golek sing ora ana. Putrune Hayana Wahidyan cendenge. Ya! Wahidyan. Jabla. Pianteng. Ya. Wis ambles. Bangsane opo iki kowe? Kaya welut. Hop. Wahidyan. Ya! Wah! Iya! Iya! Wow! Kesian! Kesian! Wow! Iya! Iya! Wow! Hey! Wow! Iya! Weta! Cor-coran anyar iki. Sapa iki? Sasi Kirana. Bali takon, "Soco Permana?" Di Pandhawa ora sah golek sing ora ana. Yas. Oh, klik. Yas. Hop, yas. Yas. Api. Api we. Go. Yas. Go. Yas. Yo. Yas. Wah. Ayo. Sapa musuhku? Maju arene. Ya. Kokop getihmu. Ayo. Ning olena praktek lampung. Ning olena praktek lampung. Ayo. Serena madyane Serena madyaning Palugon kowe.
sapa ki? Songo-songo. Bali takon Kala Sekti. Di pendhon maju rene. Ora sah gure sing ora ana. Songo-songo ayo ana. Jare. Ai. Ya! Oh! Sapa iki? Danur Wendo. Kancane songo-songo. Ya. Kowe sapa? Sasiat. Kok dadi rame? Ene ngopo iki? Inggih Eyang atur wuninga anggenipun para prajurit saking Ngastina badhe nguntapaken tindak paduka Eyang Prabu Mandura. Menika wonten barisan segelar sepapan saking nagari Traju Tresna. Kok ngendi? Traju Tresna. Traju Tresna? Hi. Praku to? Nun. Traju Tresna. Kowe kelingan to? Nggih. Nggone sapa iki? Adane Kang Putra Bima Sawarga. Lah iya. Lah iki kok tekan kene neh iki. Kirangan. Danure to? Wonten dawuh. Lah karepe apa? Inggih badhe merjaya dhateng pepunden kula Pandhawa. Lho, arep mateni Pandhawa. Inggih. Perkarane kula mboten ngertos nganti dadi perang iki mau. Inggih Eyang. Kowe menang apa kalah? Sekawit kula mimpang. Sasi Kirana kula mimpang. Menang. Inggih Eyang. Anak Estiaki kuwi menang ora kuwi? Ketoke lula-lulu menang ora kowe coba? Inggih, kula mimpang. Ha ngono. Bapakmu wis singa kok. Jan anak genjik. Iki. Kowe kudu menang. Iki wo. Lah menang kok. Doteng cengis bali ki ning apa? Nyun pangapunten. Menika wonten yaksa ingkang ngamuk punggung. Buta. Inggih. Ngamuk. Inggih yang jenenge Kala Sekti. Kala Sekti. Kowe menang apa kalah? Kula kawon Eyang. Sasi kula kawon. Songo-songo kula kawon. Kuwi kok kancane menang melu menang, kancane kalah melu kalah iki jare iki petingamu ki apa?
nyatane ya kalah kok. Paido. Wah, rambut jaji. Dijago-jago kaya-kaya kok malah do ting cengingis. Karepe apa buta kuwi? Wah. Wah. Sampeyan menangi Kengeyang Mandura kok wis sepuh. Biyen nek dikandhani apa dilapori yen wadya balane kalah niku jaman isih enom-enomane biyen wah langsung melintir brengos. Mripate menteleng, kerot-kerot wajane terus bengok. Ya. Semikir. Biyen saniki sampeyan mung kari ndelok rekaman ora menangi jaman Kengeyang jaya-jayane biyen kondang bantengi tanah Jawa niki biyen saniki ya ngoten niku Lora maido. Sampeyan kalah nu lumrah mungsuhe buta kuwi watake ngawur. Perang ora nggo tatanan, wato nyokot ngoten majanenge buta nu nyokot sak nggon-nggon wis ora isin buta. Nek kaya satriya nyokot wis nganggo toho-toho. Nek buta sewayah-wayah sak nggon-nggone. Pethuk butuh ya nyokot. Buta niku. Sampeyan kok ya delalah menangi Kengeyang kok ya wis sepuh. Pomo biyen itu sing ning dhuwur gajah niku terus dijangkah sirah kula nggo kretek biyen. Ndur yes mlangkah biyen. Cangkeme perkuto ora ditata. Senengane kok nyepelekke. Lho wong nyatane ngoten. Coba niki lho niki sampean sih kaya jaman anyar-anyare madeg dadi ratu. Nggih to? Raden Setyaki. Setyaki opo? Kula kawon kalih ras. Wae mundur. Tantang dhewe. Tantang. Yen iramane semonten niku nggih. Rane iki wis karek ora paedah sampeyan kalah kok lapor karo Kengeyang ku tiwas. Kengeyang dhewe ora iso milani. Mikira. Cangkeme Prabuta iki saya suwe kok memanasati. Ya kowe nyeksenana biyen ning Baladewa ompong para jambul wanen ngeplak ndas buta ra sigar merapat sembah jam-jaman kowe. Sampeyan kok sing manas-manas ya. Oh sepelan lawas kula. Kula wis paham ABC-ne der wis ero. Kengeyang nu bakal nesune pripun nek kula omong piye niku mesti. Ngaten. Sampeyan kudu manu. Dawuh kalih kula. Mbah Prabuta kula kalah. Ah mengke kula sing areh-areh dhateng Kengeyang. Wah. Pun iku nyen pirsani nek ora percaya. Tandang greng Kengeyang arep wis sepuh nek ndugang ndas buta ora minger ndase mbok tak sembah dlamane. Napa tra? Iya tra. Wah, ngene ngantek menang arep njaluk foto aku. Ben duwe kenang-kenangan karo bantenge tanah Jawa. Lho ya Di. Nggih. Isih to sing moto isih to. Asih. Ana aku wis entek kok iki, Pak. Yo didelok. Nggo kula derekke. Wah. Buta buteng getah nyaya Baladewa yo lekno mripatmu gatekno gobokmu lho Ratu Mandura Baladewa ompong pera jambul wanen ngidak
biasmu ora pecah tak sembahi teriteran. Buta rene. Kowe buta. Sapa wong tuwa iki maju ning rananggana? Ya aku buta. Kowe sapa? Piye? Kowe sapa? Leno mripatmu. Gatekno gobokmu. Lekno mripatmu, gatekno gobokmu. Nata Mantura, Baladewa, Alayudha, Kakrasana, Kusuma wali kita. Wasi Jaladara. Terus sapa neh? Ya kuwi aku. Kowe sapa le? Iki Patih Traju Tresna, Patih Kala Sekti. Kala Sekti. Kowe tekan kene arep ngopo? Kowe tekan kene arep ngopo? Goleki Pandhawa. Yen ketemu gaglak limpane. Kowe arep mateni ngono. Heeh. Ya. Kowe mateni Pandhawa ampuh. Ana pitukane le. Salah yo. Ora cangkeme Prabota ora sudi ya. Ana pitukane. Apa pitukane? Waton kowe iso nglangkai bangkene Baladewa. Tak sembahi derideran weh. Walah dalah. Ratu tuwa mung karinjeng kangge ning luwangan sepira suwene. Piye? Balenono, ayo munia meneh. Munia. Ayo munia, cangkemmu munia apa? Iki, wah untune arep copet. Algo bengok obah. Hei, isih kuwate mau ngeletak ndasmu. Ayo. Hilang nyawa. Tublak tungkak kowe. Ayo. Aku jek iso le. Ayo. Ngantemu. Hop. Kurang bola nyuruh ana. Kurang gaman medhati yo. Ampian kaya wong Jawa. Ayo rebutan kaya menjangan mati. Ora-orane Baladewa. Gigrek. Ayo sayu tamara seketi wuri. Maju ya jarane biasa kowe menusane atok-atok buta kejan. Aku ratu tuane isan dasmu. Aku cek kuat. Ayo. Aku cek kuat lidahmu. Ayo. Ayo. Ngombe. Boleh. PPO.
Ah. Dase. Urun guyu kene. Lah iya. Sip. Raimu kuwi. Oh guyu ki. Ngerti mbahne matane mendeling kok guyu. Elok nah. Wah. Bagus mbah iki. Ayo. Ayo. Saya utuh untukku. Arep bengok kok bingung. Wah, bablas lah ya malah. Aku ora tok ana si takem aku ya ora maju to. Ayo, putune pengen eruh kok ya. Alah. Eruh kira ya nyetel rekamane mbahmu biyen. Kuwi lho nang nggon kotak sing didudul iso metu apa-apane kuwi iku akeh nang kono. Tuk bala dewa metu kabeh. Ha nggih. Piye mbahmu? Elok no. Bantenge tanah Jawa kok. Alah. Niku butone tesih ngamuk. Butone tesih ngamuk, tesih akeh. Alah. Kok ae kalah ngabari kancane ora do mulih. Eneng ratu nesu galakmu. Engko ratu do mulih do wedi mesti. Ora kok ngabari ya dikeroyok kuwi kok. Mundur. Sekali sisane kekuatan mbahmu tanggone ne pangindas buta tantekke wae. Kowe balane buta kae mau. Kowe balane buta mau. Oh iya, aku balane buta. Kowe tekan kene mung delongo-delongo ayo. Nek kowe balane buta, maju keplai ndasmu ora minggale. Wah, ayo. Ya. Gok Nun Wadya Bala Traju Tresna bubar maut. Nggih. Ana ratu tuwa ngamuk. Sapa kae? Lah niku kengrakane Kang Eyang Dwarawati. Namine Prabu Baladewa. Ratu tuwa trajange. Nek sampeyan pengen mati cepet mang maju. Sampeyan aja nyepelekke. Prabu Baladewa tuwa ning ora gapuk. Nek saya tuwa saya mentes. Saya tuwa saya ndadi. Apa ngono? Anu iya, anu nggih. Apa kowe menangi? Jaman nom-nomane Prabu Baladewa nggih no. Menangi. Kanca futsal lho wedan. Apa ya kan mboten jenenge padha Baladewa ning senes niku. Baladewa Tanggi mriko. Ratu tuwa sepira banggane. Yen Sawarka maju srimpung sikile bondo tangane mbok dadine. Tumbar tok oke tunggale buktekke le anu Mas buktekke kowe pengen ngerti trajangku ngono nek mau ngomong ayo kena maju Baladewa maju iki Sawarka ayo ngono remet dadi laring epek-epek barat
Sapa kowe? Nata Trajutresna Prabu Sawarka. Ratu kowe? Ratu? Iya. Balik kowe sapa? Mandura, negaraku Baladewa jenengku. Kowe apane? Buta kae mau. Iki Ratu Gustine. Kowe gegeduke. Kowe bantongane. Iya. Kowe tekan kene ngopo? Perang. Agelut. Kepengin neter sepira kadigdayane Ratu tuwa sing ngedir-dirke. Ratu tuwa sing pancen ngendel-ndelke. Ayo, ora sandadak nyumbari sing ora ana. Patihku mundur merga saka trajangmu. Saiki Prabu Sawarka, kowe iso nandangi Sawarka sembah diri-diran. Aku jane wis nesu iki. Aku jane wis nesu. Nek kowe jarak. Kowe jarak. Ora apa-apa le. Ora apa-apa. Kowe jarak iki wah. Kowe iki wis ora ngeman nyawamu kok le. Ngadeg ora jet-jet kok bengok-bengok. Kowe jarak Baladewa. Kowe arep nyoba aku. Iya. Kowe pengen minger, cangkemmu pengen minger wangmu kuwi. Cobanen rene ora usah mundur. Aku ki ratu tuwa ning tanganku nek nggo ngampleng biasmu ki isih mandi. Ya kowe. Buat. Ayo. Mati kowe ngadeg kowe. Ayo. Sawati watu mut. Ya. Selamat. Wah, elok. Delik kok. Wah, lara lho, lara. Delik. Piye? Delik. Delekan. Delik. Aduh. Kok saya seru. Nang ya. Suara gesek. Dendamku terbalaskan. Bocah uripmu. Oh, dulu aduh. Aduh, loro lho. Lara. Ratu. Ayo, lah. Aduh, hei. Ayo. Ora. Oh. Ayo. Kane. Kok kadoan? Ih. Wah. Aduh. Pon Dewa rasa disang ganteng. Ayo mulai. Ayo mulai. Aduh. Iki kok nek tangi dipandemi Baladewa. Wong kowe kersane ngalih sik. Wis irung ngalih. Pangerung ngalih. Jeneng sik. Apa urung bali. Pangerung bali kae. Kae Baladewa urung bali. Nek ngati bali ndak. Wah, tuh iya. Ono. Mergo nek kok Baladewa bali ki ndak
anu. Wah. Mutar kowe. Lho, cul tangane. Marahi ngayal lah lho. Kok. Ampuh. Tangan iki tak perintah iso mlaku dhewe. Tangan dinggo watu, tutuke togok. Oh iya. Iki sutren kok kaya. Wah, bangsat. Wah, jebule kowe dhewe to. Wah. Serahke wong Banyuwangi sesuk. Di gawa ning ortopedi. Sinambung. Ayo, maju arek rangket ya, Pak. Hei. Aduh. Aduh. Aku yang nugel ndasmu iso. Ning tak emane, Man. Mergo kowe isih ana lajer karo Baladewa. Umpama aku tega aku nggawa nenggala tak ubengke gulumu ora pedhot mbok arep ngerti wonge. Ning dudu kuwi sing tak karepe. Sasi Kirana Danurwenda lebokke pakunjaran pengadilan Ngastina sing ngrampungi. Wone yang bacutke laku goleki pari kesit. Duduh karepe dhewe. Yen to aku maju ora urung ngubah kewirangan. Ya, nangguh wanci kang prayoga. Kargaswara ngudilenane Pandhawa. Janaka tugel gulumu. Angin desuk ler pinuso
para lumayan sing anggap saja keberatan luri wonten yuda rakyat prasaja sing anggap katut gembira tekan yuda luri pancen kaloka tua muda tur ya murah dek dhewe umane jom laleke dan samake kanggo weton konene Kula nyuwun tepuk tangan kagem SBA rumiyin. Ayo. Iki sedulur Bayu Waji ngadani tasakuran ya kuwi kanggo pengantep-antep yen to wis ana paguyuban pandemen wayang kulit saka sedulur Bayu Waji kanggo melu ngramekake ana ing jagating pewayangan utawa pandemen ing jagate wayang. Aku ya ora nyono ki Kang Gareng. Yen to semono pangrengkuwe para kadang-kadangku, pecinta, penikmat, pelaku budaya kang wis manunggalake tekad ya kuwi tetunggalan ana ing SBA. Basic warna-warna sing ana kono, ana sing seniman nggih. Terus ana sing ana nggon bisnis, ya karyawan, ana sing dosen, nggih. Komplit. SBA kuwi upama butuh MC ana. Mas Untung saka Wonogiri. Ngono ha. KSFC SBA Bagong dulure BG. Ana Mas Eko Sas kae ya Pambiyawara, Mas Parto ya nggih. Terus kowe golek bangsa bisnismen ya akeh. Bangsa pedagang ya akeh. Mas Untung kuwi ya iso ngukir. Ngono ha. Nggih. Kabeh wis nunggal tekad, nunggal karep, kepengin gegilut utawa ngleluri budayane dhewe, utamane Ringgit Purwa wayang kulit mligine iki aku matur mligine pakeliran gaya Ki Anom Surata. Ngono. Ya nadyanto aku iki ora ana sak kuku irenge karo panjenenganing Bapak Haji Anom Surata karo bapak ning saka panyengkuyunge para warga SBA awakku iso duwe greget, iso duwe tekad kepiye bisane nampa tongkat estafet saka bapak nggone ya kuwi mekarake budayane utamane wayang kulit. Nggih. Aku karo kowe iki anu kok berangkangan saupama gocekan golek cekelan kanggo ngadeg. Iya. Yen to karo bagong-bagong liyane awake dhewe isih kurang adoh, isih akeh sing dadi kekurangane. Enenge YouTube, enenge rekaman-rekaman Rebu Legen nalika mbiyen iki kena tak nggo sinau. Ngono iya. Para dalang-dalang sepuh mbiyen sing wis tau paring dawuh karo Bagong. Sak liyane wong tuaku sing dadi guruku lahir batin ki mbahku Mbak Boyo kae. Ki Sudarman Gondodarsana kae sing tak ngerteni dhisik dhewe sing tak gandrungi bab perkara olah sabet ya Mbah Darman kae. Wiwit ngasta ning Rebu Legen terus ngasta ning Mangkunegaran. Kuwi tak susul terus. Yen aku seneng karo Gatotkaca sing diagem bae. Tak tembung, tak suwun. Bae terus ya digawa esuk-esuk mbae wis rawuh ning Kemlayan nggawa lulang sak kebar kae. Kowe tak gekke Gong Gatotkaca, sak lulang iki Gatotkaca kabeh. Sing natah padha, sing nyungging padha.
Piye? Mboten, Mbah. Kula niki mawon. Mbae terus asu. Ngono kuwi Mbae. Jek kelingan aku, Tru. Wis, kuwi sing dadi tak pakuki gawa kas. Mbae yo ngalah. Dosa Gatotkaca meneh. Iya. Terus meneh bapake Mas Putut sing duwe DG channel. Mas Putut Wijanarka. Anu Ki Sumanto. Kaya ngono, Prabu Legen rawuh risik. Betek labet goleki aku. Gong rene. Tak ajari. Sabet tanaman iki kaya ngene. Wis diparingi pirang-pirang sekaran. Kuwi nyambung olehku seneng ngono ha. Mbah Gesdik, kowe nek arep kapalan iki carane ngene. Men nyekel ampiak ora kesel lakune jaran iki ngene. Diajari arep ora mencok ya ta. Ora padha ning aku ya berusaha tak eling-eling sing dadi teorine Mbah Gesdik. Apa meneh sing nepungke aku bab lakon Pakde Blasya Subana. Iki aku mau butuh cerita nggih. Merga tanpa enenge piyayi-piyayi kuwi mau kalahku iso ngedep kelir, ngedep debok ora iso. Iya. Pertama lakon Kumba Karna Gugur, iki Pakde Bono sak naskahe. Nggih. Wahyu Cakraningrat kanggo festival. Nang ndi? Hari Anak ning Taman Mini. Ya Pakde Bono kuwi. Nggih. Kuwi ngenalke aku bab lakon padat. Terus basic nyekel wayang biyen almarhum Omku Sirianto. Kuwi sing pertama kali ngajari aku mayang kuwi. Merga bapak biyen nyemar terus ora tau kundur. Aku sing ngajari Mas Sirianto kuwi. Heeh. Terus mundak meneh Pak Kahono, kae sing ngajari aku sabet. Pak Kahono ki basic pemain ketoprak. Iso mayang, tabuhane elok. Ngajari sekaran perang sing piye carane gen kaya ketoprak. Mongko ketoprak iki kiblatin ning kungfu, bela diri. Pak Kahono sing mengaplikasikan ning kelir. Ning aku sing didhawuhi mraktekne. Jaman semono wayange sing nggo latihan iki ora ning sikile. Heeh. Pak Kahono wis nggawa dhewe kok dalem kentingan ngono. Di apa di kaya rapiah kae ya ta. Tualek ki nggon geger kaya tas ransel ngono kae. Wayang loro. Ora enek sikile ngarep kabeh. Ngono ah. Biyen terus kuwi ana Rebu Legen Pak Purba. Aku ya seneng tak cuplik nggon sanggite. Ya mung seneng mergo nek aku tetiru ora iso, kaduhan kemampuane ora iso. Nek aku mung kepengin anu apa kuwi tak nggo perbendaraan ning pikirku. Wis dalang-dalang sepuh kuwi. Mbah Warsina Batu kethek tumpuk-tumpuk nganti pirang-pirang kae. Aku wajar. Nganti gapite tak ganti pring kabeh mergo angger aku numpuk kethek melengkung ngebruki raiku dhewe. Terus tak ganti pring sing kaku-kaku kae. Yen iso ditumpuk-tumpuk. Ngono ah. Kuwi gendiran Pak Suyati saka Ramaka, Mas Kisna saka Klaten. Kuwi guruku kabeh. Lumantar kaset lho, Truk. Mergo pancen aku wedi ya merasuwan iki wedi. Aku lumantar kaset ndelok Mas Kisna, Pak Suyati, gendiran Janaka Cakil kae. Tak semak kabeh. Sing iso tak nggo, sing ora iso ya dadi ya pengangen-angen pamejutku ben aku seneng ndelok rekaman. Ngono ah. Kuwi terus biyen nalika aku kepengin ajar Bagong. Bagong pisanan mayang sewengi dikepiyake ning kebon Timasan kono. Peresmian pendopo cilik lakone Sesaji Raja Suya. Kuwi ha kepindho ning Madiun. Ning nggon juragan beras. Ya. Kuwi tenggane bapak nganti sak jam 3:04 nalika semana. Sing limbukan Abahe Haji Kirun. Mergo aku mbiyen pancen wedi kon limbukan iki. Aja nyepelek ke limbukan gara-gara ini ora perbendaraane kata akeh modar resek ning panggung. Mula aku mbiyen wegah, wedi ya. Mula limbukan gara-gara tak suwunke berkah Abahe Haji Kirun. Nek ora ya swargi Pak Tristuti. Nggih, kuwi mbiyen para-para sing nyabeti aku piye carane bisane iso mbagong. Apik lan ora kuwi yen aku isih adoh pikire elek wae urung. Aku ki rumangsa elek wae urung apa meneh apik. Si adoh banget.
Terus bab perkara gegendingan, iki wae pancen cerita. Iki nang gone dhewe kok aku ora arep. Iki nang gone dhewe acarane SBA mula ya sithik akeh para kadang SBA ben ngerti lakune Bagong biyen mlakuku kepiye. Kuwi bab ngon gegendingan, Pak Demur kuwi ya guruku. Kabeh para pengrawit abdi kuwi guruku. Yen aku ora ngerti niki gending napa aku ya matur ora ngerti. Engko digladi bareng, ayo. Goleki bareng sak kepenake. Suwargi Pak Dalmadi ngajari aku ada-ada gaya nggumbang, klebu Pak Mangun sing ngegong kuwi. Kuwi sulukan gaya Ki Mujaka Jaka Raharja. Pak Mangun kuwi biyen santri kono. Nggih. Terus momong aku wiwit saka Pari terus nyang abdi. Kuwi ya anu pamaringi aku bab perkara seserepan apa sing dingerteni Pak Mangun. Mas Catur karo Suwargi Mastri kuwi ya kerep tak jak liru penemu.